amene video callan. Yo request apa? Monggo. Wis ndangdut terus. Ada permintaan, ada request monggo. Hah? Apa lagunya? Apa sayang? Monggo. Pak Subhan ngersake tembang nopo monggo. Pepeling. Oh nggih. Dangdut pepeling. Ya pepeling sik ora apa-apa diaturke ya. Habis ini dangdut. Sing lali dielengke nggih, Mbah. Mergo manusa niku kedunungan lali lan luput al insanu malul kotok wanisian. Wadah. Yang artinya dilarang merokok. Dilarang merokok kae ngono kuwi jenenge kowe nyemoni karo Mas Didi. Wis dikai sukun. saiki ngene tak takoni, kowe iki nyambut gawe kene. Oh nggih. Kok takoni iku. Apa sing dicekel wong mati? Sing dicekel wong mati ya iman, sedekah, ngibadah. Salah. Lho, Kuno. ya salah. Wong cekelan wong mati iki iman sing apik, ngobadahi sing apik, sosiale sing Kedawan. Lah nek kowe cara apa sing dicekel wong mati? Sing dicekel wong mati iki bangsane laler, Semut. semut, Lho, kok iso? lamuk. Kok iso ini dicekel mati. Padha tak takoki. Manuk apa sing suarane medeni wong modar kowe? Apa iki? Kowe sing Aku ora ngerti manuk. manuk apa sing dicekel medeni wong? Manuk bodak. Suarane podang malah apik. Nok prit ngendok. Kurang medeni. Manukmu. Ora nyuwara manukku. Manuk mure diangkrem. Salah. Apa? Keliru. Apa? Manuk apa sing suarane medeni wong? Manuk kecepet celerekan. Wah, medeni waduh mae. Kuwi nglarani. Manuk kecepet celerekan. Yo, pepeling. Monggo. Monggo. Ayo diajari pepeling. Lelo lelo lolo. Ya Allah. Monggo ingkang ngersakaken pepeling. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha Subuh luhur lan adat Salat sayang dikabeh tindak monggo Maghrib lan isya jangkepe ayo kare Iku perintah agama ngeling ana ning donya mungsa dewa sabar lan tawakkal masrase kuwasa terus yen kemarin besok munggah suwarga Ya Allah Gusti mugi-mugi panjenengan cobaan tansah pinayungan karaharjan tebih saking balak caket dumateng rezeki paringono rezeki ingkang halal ingkang agung ingkang barokah fid dunya wal akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban subhana rabbika iyyati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Aselole.
Monggo Mbak, sukses Mbak. Monggo beri monggo. Monggo deh, beri juga yo. Ayo, Subuh luhur lan asar Maghrib lan isya jangkep sabar lan tawakal spesial kagem Mbah kula ingkang ngersakaken pepiling sampun nggih Mbah. Sampun